Menika nimbali para dagelan kondang ingkang menika wekdal katur nyuwun iringan menapa nyarah dateng para kanca campur sari sindularas. Masalah no, kowe ora mudeng kok.
Udeng apa? Lah wong e aku wong Islam cekek kok tabuhan kok trimo walang kekek. Gengsi to le. Gayamu to lele. Lha apa? Kowe iki mbok yo mikir. Wis mikir apa? Ngaku Islam cekek. Yo iya. Roh masjid e pendak naik bodho. Kere ngono rasa ngisini-sini wong semene kae. Ora sah ngisini-sini apa? Wong kowe lari nang donya ngisini-sini. Lha apa? Wong tuwa yang nesunan ngene iki. Lah ngerti nek tuwa ya ora nek mbok blowerno. Tamonge. Apa? Tuwek iki umurmu plak koplak. Ya basi mbok warahe masamu. Bayi sakmono ngetekno pentil. Astagfirullahalazim. Sorry bro, sorry bro. Lah nek cah cilik lambene ciut ngira ngene. Heeh. Cit, cit. Kuwi nek cah cilik, lah nek aku gedhe tuwa ombo mrongos. Aku ndahe terus. Wih jane yo ngece yo. Yo jung. Ora ngarani wong ngene mbok prongos-prongosno kere ra. Kowe nek mi ora so cicit. Carane aku. Lambemu ombo mi sak ngene kowe. Piye? Kecangkep mbok kerakop iki masalah. Ya wis kene ndagel nang kene dhewe. Apa nang dhewe? Aku tak omah ning sing nggon dandan mau. Apa lapo? Apa nyinggahno cangkemku lho. Nesuran, kowe wong tuwek nesurane ra entuk. Lah wong aku iki wong Islam rek gendinge walang kekek. Gengsi no. Wong Islam iki kudune manut peraturanmu nek wong Islam metune kudu. Lah iya kudune ya robana no. Robana. Robana gak atimu. Wah. Robana re atimu. Lah piye? Robana atina ora atimu. Ora atine kono, atimu. Sing elik iki atimu. Ya. Nesu to. Ganti sing anyar, Mas. Apa? Campur sari saka ngendi, Mas? Sukoh. Alah ya ampun. Sukoharjo. Nambuhi wong Islam kok walang kekek. Punten-punten. Menika Mas Hotel sing pundi, Mas Genggong sing pundi kersanipun para paraga saking Sukoharjo tepang. Hotel niki. Lah diwanuh ana tetembungan tak kenal maka tak sayang lho kok. Iya. Kowe dikenalno sik. Kenalno sik. Kenalno no. Oh, aku ngerti nek kowe ora usah dikenalno. Anu ikone pateni sithik. Di tempat itu. Iko ini kono lho. Aja. Iko paten. Bukan mata ini malah uras di dunia orang kini. Iko dek. Eh? Iko dek. Dipun kenal ke campur sapi. Aduh lah ya Allah gusti. Tuwek omongan ratoto lele. Beli ratoto. Campur sari. Lah iya sing tuku sapi ki sari ngawur weki. Wek kandone ngeyel. Iya, campur sari kru Sindularas. Sindularas kenalke nami kula Genggong. Lah niki tukang rasa. Bapak Ibu kenalke nami kula Genggong. Lah leres niki. Sing piyantune lemu ngaten dadi iso bedake. Ah, ngaten Mas. Derek nepungaken nami kula Mas Hotel. Nah. Sampean Bapak Ibu menawi tindakan wonten Wirasari. Wirasari. Ngertos namine Mas Hotel kami tua Wirasari gitu. Termasuk wong kowe ya. Kowe kami tua Wirasari. Rakyate. Lah ya Allah Gusti. Tak kira tenan lho ya. Bocah kaya dhewe kudanan kaya kami tua. Kowe iki sini-sini lha nek kowe kami kadus kene. Nggih, nuwun sewu. Nggih. Kula nggih nderek nepungaken. Paring asma menika kula Mas Trianom. Trianom. Tebih saking margi Banyu. Banyu. Oh. Margi ki dalan. Banyu. Banyu ki yo air kuwi kok. Lah iya, dalan banyu. Dalan banyu. Termasuk anake lewan. Mergi Ciyu ngaten. Anak selokan. Sukoharjo makmur. Nderek bunga keparengipun Bapak Adi Mulyono. Nggih. Nggih. Kagungan hajat panjenengan pirsa mboten? Ah, iki apa cobi apa? Narakleru ki Pak Mulyono ki ngunduh parine. Alah. Undoh mantu yo nyuk munyuk. Ngene lho Trak, Cetrak. Lho aku rek bodong kethek lho. Lah kowe ngundang yo munyuk rek. Ngene lho Ngos do Ngos. Ngene lho Ngos do Ngos. Yo teng. Upamane iki duwe kajat Pak Mul iki lho lapo ta kok. Aku mbok undang kiteng rek. Lah aku yo mbok undang dongos rek. Aja nesu lah lawe dongos ora. Iya. Lah yo rek. Lah kowe kiteng ora. Nyuwun sewu Pak, drijine pangan rayap lho. Aja nesu. Nggih. Niki alhamdulillah. Mas Genggong timbali, Dok. Pripun? Pun mboten sah kula kenalke. Alah, kowe ora dikenal yo tukul, ora dikenal yo tukul.
Dadi paribasan dikenal. Ya lho Mas, nggih. Bapak Mulyono sak keluarga ya ngunduh mantu saking Jakarta. Dadi iki mantune wedok iki saka Jakarta. Tayo. Yah ya Allah Gusti. Gobloke lho. Jakarta Kota Metropolitan iki Jakarta. Lah iya. Lah emang salah re. Salah re ra dicorek. Maksudnya tembungmu kleru. Aku ngomong apa le? Jakarta kudune. Lah kok kudu ngene? Jakarta. Jakarta. Lah iya. Lah kok salah. Iki tapi betule ngene Adil. Wong gandeng cangkeme-cangkeme kono ya wis ben ngono ae kok ya. Masalahe mboten cangkeme mriku. Ora tau bethore nyangkem-nyangkemno. Tapi tenan koyo nganyel keo ya. Perkosa no. Wek tuwek galak meneh lho. Ngono jare wong mejitan lho. Ngene lho anom ndi bocahmu. Ndi bocahmu. Hei. Nggang kenggang iki lho. Woi mblindetan no. Wadah kuwi wong pinter ngilangi aku ngerti okay. Ora perkara ilmu. Tuturmu arep dirungokke piyayi kene kabeh. Ya muga panjenengan Pak Mulyono sak keluarga anggone mengko kajat kinario rahayu selamat ora ono alang-alang lan apa-apa. Semoga saka sok baline si iki kene delapo tok gugu-gugu kupi. Kowe iki alang-alang kaya suket lho kaya. Malangan, mboten wonten alangan menapa? Bapak Mulyono sak keluarga, iki anggone ngunduh mantu, muga diparingi keselamatan ora ana alang-alangan sawiji apa-apa, ora kok alang-alang karo apa-apa. Ya Bapak Mulyono sak bubare mengko kajat kinaryo karo rahayu slamet ora ana alangan sawiji apa-apa. Amin. Semenoga si penganten sak keloron ya muga tansah hidup rukun dan sejahtera bahagia. Amin. Muga dadi keluarga sing sakinah mawadah warohmah. Amin. Cah Islam kok le. Yo lele. Adan jos mengko aku ngerti kok ya. Mas Genggo ki saiki wis ngene kok. Percaya. Dengke umat. Sing amang sapa wong nonton dadu kok ya. Delok dadu. Amin. Muga-muga engko nak wis dikeki kelancaran. Mas manten karo Mbak manten nak wis darbene nglairke sipunang jabang bayi, ora diparingi rejeki oke, awake arep ditekake meneh. Wah, iya iki cita-citane Pak Mulyono ya ngono. Iki nak besok nak tingkep. Ngantene apa yang nanggap dagelan iki neh campur sari sing saka Sukoharjo. Campur sari Sido Rekoso. Sido Laras. Sido Harjo, Sido Rekoso itu. Labeh gerceplak tok arek. Tangkemku amoh. Nyampur sari Sido saka Sidoharjo Sido Laras. Penyanyine ya iki komplit. Komplit. MC ya iki MK Moda C iki cocot. Dadi MC iki Moda. Hop. Hop sithik tapi gak kepenak kok. Sithik gak kepenak lho. Moda ya Moda malah nyocot-nyocot ke kancane lho. Lah C kok Mas. C kok. Ya Mbok. Ngono ya. Mbok cangkem apa ngono ya. Heeh Mas MC kabeh nyanyi komplit. Heeh terus dagelane aku neh. Karo aku. Kowe wis mati ora melok ya. Elek cangkemmu. Elek to. Kowe iki nang kene iki kudu matur nuwun. Aku elek-elek melok ndongake. Ya aku ya matur nuwun. Ditekakno Bapak Mulyono ning kene. Teko juk ning omah kono. Langsung kei mangan. Heeh terus. Kei mangan bareng to. Gung, burung. Eta-etae, kek mangan, terus kek rokok. Burung, aku nakono rana wong upeni belas kok. Aku wong jujur kok, wong nak ngapusi jari dosa. Dosa. Lah nak dosa, aku mau. Lah nak aku ngomong urung diwek mangan, ya urung tenan. Ini lho gong. Kan ngurusi sapa wong tekoe bingung. Wongnya diniati ini lho gong. Nek pomo gak dikeki, yo ikhlas mergo wong Islam kuwi ngandani. Yo nek aku yo ikhlas. Aja perkara rokok karo mangan. Niati kanthi ikhlas. Ikhlas. Golek pali pas seduluran. Oh ngono. Niatku ngono. Niat ingsun. Semata-mata di sini saya bukan mencari uang tapi mencari perseduluran. Dadi bukan mencari uang tapi cari perseduluran. Saiki tak takon, nak dulu duit karo dulur ya bot ndi? Yo tetep duit. Lah iya lek asem. Ya, sing penting panglipur awan iki ya jeh
Jek sewengi engko bengi. Jek tekan jam 12 nggih. Alhamdulillah. Nggih, Mbak. Tekan jam 12 ya. Iya, campur sari kukut ya. Heeh. Kowe keri. Lho, lha nek kowe keri lho apa? Lah timpek mantu Pak Mulyono. Ya ora ngono to, Go. Lah adine iki kok. Heh? Lah adine iki lah ngempek iki. Oleh to. Padahal kowe sing tengah iki rondo ping papat. Kowe kok apal meni lho? Apal wong iki tanggaku re. Heh? Oh. Ngene lho no Marjono. Iya, sabre Marjono. Ngisi-ngisi wong kene kok jenengku kok Marjono. Oh, lah jenengmu terus apa? Oh, timbang jenengku iki Giging, Gong. Lah nek aku ya Santoso iki lho, Santoso ya. Meneng. Sik-sik. Raiku mbok krakupi lho, Gong. Rai sekon. Wong ngene lho, Gong. Saling menghargai. Menghargai. Nek kowe ora ngargai aku ora mungkin tak hargai. Oh, kudune. Omonganmu nek perkara sak kowe lho, Gong. Iya. Aja meneh kok terima kowe. Heeh. Pengalaman aku kuwi luwih luas tinimbang kowe, aja macem-macem. Ya Allah, Gusti bocah kaya genjik ngono. Penganan luas to, Lele. Ngerti bodimu lho, bodho asem. Wis ngerti raimu. Heeh. Didelok saka kaduan. Saka kaduan. Sotel karo genggong. Tetap bagus sotel. Kok iso? Lha delok nang ra gagah aku. Perkara gagah iki gak kena nggo masalah. Lah terus kok iso? Lah aku delok raimu bingung arek. Kok iso bingung? Rai kok nglupuk ning cangkem. Oh. Aja nesu, aja nesu. Yo kok kapake neh iki? Tak tutupi gen gak ketara dongos. Tuan sewu, Magicom-e tinggal teng omah mawon nggih. Magicom apa? Lah iki Magicom-e Bogowo. Ngisi-ngisini wong. Ayo dihibur. Hibur lagu dangdut apa campur sari? Sari. Heh, lagune mesti. Kalau aku seneng mas, lagu Mas MC karo apa jenenge kru campur sari mesti sudah hafal. Hafal apa? Lagune Didi Kempot. Didi Kempot. Ya apik Sri Minggat no. Mosok Sri Minggat kowe mudeng. Sri kapan aku wembayi? Lapo? Sri, kapan kowe bali? Ya lagi bali ki apa wembayi? Uyu, ulah ulah cepok kok. Pasti. Kapan aku bali? Kowe lunga ora pamit mbokmu. Ora pamit aku. Ya kowe bali dipamiti barang dilapo. Jarene lunga ning luar negeri kowe bali malah gembol bayi. Apa rasa? Dang bali yo Sri, dang bali yo tumuruna ana putri kang unggah-unggahi putri. Lagune Sri Minggat ora ande-ande lumut yo tetek. Oh iya. Halah-halah. Lagune Didi Kempot sing penak. Didi Kempot. Wah, apa Didi Kempot iki aku yo wis ora happy. Oke. Lagune sing Sewu Kutho. Heh. Wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Tak takoni. Nanging kabeh padha ras. Cangkemku amoh. Lah kowe nyanyi penak-penak kanggo gebles barang. Lho wae ora kena dipet tok omonganmu. Nanging kabeh padha ora ngerteni lungamu ning endi pirang taun anggonku golengi. Remuk siraku remuk. Lah salahe cangkemku ya mbok tampeki. Lah carane dangdut kan ngene iki to, timbang nyewa musik jutaan. Nyewa ngene iki. Mas Kon Sewu regine niki enten 5 juta punjul nggih. Eh punjul ki 6. 8 setengah. Nah, ya Allah. Kuwi urung transporte, transporte 4 setengah. Berarti wis genep nganu 16 juta. 16 juta urung penyanyine, telu 7 limonan piro. Kok
sithik men to, Gong. Lho penyanyi ngene iki irit kok rombo kampung. Penyanyi larang kabeh. Dangdut iki ke, lah kowe iki mangke ngene iki tak gendangdut ge musik. Dadi ra tidak orang mukul irit ra nanggap campur okay. Sarane. Nah, ya Allah. Senare pedhot irungmu aja mbok pekak ya. Uga senar pedhot. Senar pedhot untumu krowak wong irung mbok dijelke ngene kok. Kendang dangdut isane mun didut tak sithik surung. Ngono apa ta? Penak to iki. Kowe sing nyanyi aku pemusike. Oke. Okay. Besok nak laris campur sari. Oke. Okay. Ono besok nak payu 6 juta. 6 juta. Kowe taweki 1500. Sitik men, Gong. Irit, irit. Kancane krune kok sitik. Aduh. Iki apa to kok? Wong iki mbok jenjeng e, ora mone ato iku piye. Wis lagune ngono wae. Apa? Apa jenenge kowe mung nyanyi Sewu Kutha Didi Kempot. Didi Kempot ini biasa. Piyayi kene tak kira wis hafal kabeh. Sekali-sekali Sewu Kutha ning dimodip. Lho, sik Sewu Kutha nek dimodip piye? Yo yo kok montore cah nom-nom? Iso. Montore cah nom-nom digawe napote koyo telo. Heeh. Ku anger ditumpake muni. Tang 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 tang. Lah kowe mung montor apa? Sewu Kutha. Montor apa mesin glepung? Motor. Oh iya. Sewu Kutha. Heeh. Ning dimodip. Dimodip piye cara? Sewu Kutha piye? Sewu Kutha. Sewu Kutha wis tak lewati. Arjene arjene. Ah, iki Sewu Kutha. Iya iya iya. Iki sing asli. Heeh. Dimodip. Modipe? Rungokno. Sewu telu regane katokmu. Modip, Bro. Aku modip rek 1000 regane katokku. Modip kok. Lah katoke penyanyi kidul dhewe ya 1000. Heeh, papat. Eh siji lain nemu wae. Modip. Modip le. 1000 piye mau? Are ngono ya. Iso nyari ra? Iso tak goleki. 1000 regane katokmu tak tuku dinggo bojomu. Gak pinuk cah iki. Gak pinuk, nyatane dinggo bojomu tenan lho. Ambuh iya aku ora ngerti. Katoke tipe meneng mburi. Modip le modip kok nesunan bojoku pancene kebacot. Aku ngerti katoke dirubung semut. Butae ot. Butae. Masa menek sero ndenge apa piye? Butae ot ya aku ya nuruti karepmu kok. Wis tak coba gak telengene. Gatele ngungkuli rawe. Katoke dinggo ya wis ora sedeng. Pancene bojomu gendeng. Wis tak coba. Kowe modip yo genah. Setan kowe omonganmu. Lagu ki sing kepenak. Penak. Sing penak. Iki nganu kok panjenengane Bapak Mulyono. Bapak Mulyono sak kuwi. Iki ayo diparingi caping gunung. Caping gunung. Caping iki sing saka gunung iki asale saka godhong jati. Nek ditata kanthi rintis Bapak Mulyono bisa ngayomi keluargane sing kanthi sejati. Sadurunge apa jenenge caping gunung? Iya. Yeah. Penyanyine karo ditanjak. Oh iya no, Del. Engko dijenggleng. Wah. Mleseng iki maksude mleseng ndi? Nggih. Aja. Mang milih. Sik aja. Disawang saka pawakane ae. Sik, Del. Aja sing lor dhewe. Kene. Wong wonge ngompolan aja. Aja. Apale rame ae. Au ape milih jiyo. Dadi wong sing bodine asoe. Asoe. Yang ujung situ. Oh iya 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 iya. Nuwun sewu, nderek nepangaken. Gosek, wis. Penyanyi rek mbok jak to kuwi padahal tak dang 12 mau. Maksud iki cara tak dang 12 kan aku iso digawakno. Oh ngono. Selamat siang. Selamat siang. Hei. Maaf, mohon maaf sekali. Iya, iya. Manaknya siapa? Eh? Ngawur. Maaf, namanya siapa? Aku Sotil. Saya takut rupamu siapa?
Mulai juga aku kok. Wis salah nak tilik no kok. Mohon maaf, Mbak. Iya, Mas. Manaknya siapa? Dah ya Allah, Gus. Maaf namanya siapa? Sote lah budek saiki. Lho. Kowe iki juga aku kok. Melu aku yo. Coba sadu desa tak e. Melu aku yo. Oh, nang tuku mie ayam. Dak nok ndi selan tak selenger lambemu. Nesu lho. Oh. Nun sewu, Mbak. Niki mboten ngilangi subosita. Nah, asmanipun sih. Lah subosita teng pundi? Subone, subositane nang ndi wong subositane? Sita wonge. Maksude mboten ngilangi adat kromone wong Jawa. Oh. Nggih. Asmanipun simpen. Dah ya Allah Gusti. Asmane sinten? Aku sotel asem tenane. Ket mau ora jong-jong iki. Ora ana watu jemoko to. Kanjane ngeyel. Oh. Lho, lah penyanyi raine ndi raine? Iki lho, kuwi. Oh alah. Lah antuk ku ngerti kurang mendhuwur ya engko. Oh ngerti kok ngono. Asmane sinten, Mbak? Sinten, Mbak? Tika. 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 Genten aku. Iya. Pripun? Bapak sampun mi obat? Mon. Bapak sampun mi obat? Gandengan bisa. Cepi nun sewu gandengan nggih. Oh, ngoten. Cepi, mboten wonten napa-napa. Yo. Wah, tenang. Aku serasi. Nun sewu, Mbak. Ajeng nyuntukke konge teng pundi? Konge mbahmu kiper ngono. Mbak namine sinten? Tika. Tika. Wong wedok jenenge Dik Parmo to. Tika ora Parmo kadoan iki. Tika. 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 Asli pundi, Mbak? Aslinipun Solo 3. Solo 3. Solo 3-ne pundi? Tingkir. Tingkir aku ya duwe, aku dulurku ning ujung-ujung, Mbak. Oh, ujung-ujung. Ujung pasar DKT anu rumah sakit DKT ke arah sumber. Anggere ning dhuwur, ya kuwi dalan munggah. Piye to? Tak kira omahe. Kowe iki kaya alamat apa ditulur dalan? Ora, anggere ning dhuwur kuwi ya dalan munggah. Ini Mbak. Mbak Tika. Tika. Lagi paring panglipur panjenengan Bapak Mulyono yang sak keluarga di kepareng nyekar caping gunung. Oh nyata. Lambemu elek. Elek lambemu untuk don cerongat karo gusi. Asem. Moga Mbak Tika. Ya. Tak jengklek ya. Si. Moga. Dadi meneng basi iki meneng. Basi ki no. Ora sange wae-wae butuhe wong tuwa kowe meneng. Ya, butuhe nane sate pecel njaluk tak tukokno. Meneng rep njaluk adik. Apa lha apa? Ya adik. Melu nek ngono. Lho basi no kok. Lah kowe gawe adik ya ngomong-ngomong. Ora pareng yo. Nggih. Butuhmu nane sego mateng keplok-keplok ya. Mosek ya. Mosek ya kendang engko. Aku rung nyanyi. Saben bengi yen memajang amung anggo jano bidal mriki sampun mi obat. Anu ngombe irek sak adahe. Heeh ra kloloten to lek. Lah isine gak katut.
saya kok gak penak. Urung. Tak gawe dhewe le. Meneng kowe meneng ya, badhe kliwat nah ya. Kere. Kembang wae wato Sotel, sing kalem, sing slow. Aku kok kemprungsung iki? Ora kemprungsung. Hah? Gak del aku ya anjir koyo kowe mbih kuwi ngene iki, aku eling cemekku sing entuk kuwi. Aku rek anggap cemek iki. Aku eling cemekku. Aku iki ndagel tak simpen sak duitku, tak tukono cantel-cantelno, tak tukono cemek cilik-cilikan. Ora gedhe kok, Del. Apik, Mbak, apik, apik. Rego 1500 sak dina. Dulalah tak kencang ning latar. Wah, alhamdulillah diperkosa wedhus kuwedi lanang, Del. Wah, alhamdulillah cemekku mati. Alhamdulillah cemek mati. Lah, kaya kowe mu. Dene ya. Kecitan. Pacitan. Pacitan. Gak kecitan. Kecitan mbahmu kono. Pacitan. Sarwi. Wong tuwa iki rasah kakean polah ya Le. Koyo. Napa aja lairan? Selairan. Eh, ngendok. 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 Padahal aku ndek ingi wis selet ya. Ndek sore dikabrok jago kok ya aneh ndoke neh. Iki ajane gak waras iki ya. Ora ngendok. Kene wong lanang ring ngendok iki lho. Ya ora kena, nyatane ya metu tenan. Sing ngendok iki wedok. Ya lah wong lanang ya. Pripun, Mas? Biasane ndoke sitoke, mesti mbok dili jare sitok. Gak galak tenan to. Eh tenan. Ya Allah. Aku titen kok ya. Titen. Mosok ro, Dil. Aku titen kok. Heeh, kendel sate iki. Ati ana sih. Perno sih, perno. Nah, nah lak pas to. Bang gogrok lho mas ndoke ya. Siji ra ono. Lah lak tenan gogrok. Ra ono wong mbok tokno mak teletek. Erene. Tutupno wae kenen. Panah. Lu ngremi ya. Tenan netes. Wong tuwek ya aturan barang. Saya. Ngono rek mbok kon ngremi iki rumah sampeyan. Yo sing angkrem kan wong wedok. Mosok ora wong lanang angkrem. Lah nek ora angkrem rek kowe lapor rek gondok. Lagi, orang gue yo, iki wis paketan Joko Kono. Sorry bro. Mangga. Jari mu anyar. Lala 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 lala. Orang lo tangannya mau geradel tak beracok sisa nih. Gue nampil depan jari kok. Ngono gue mikir lo mikir usiamu wis lanjut le. Kena gue panutan anak karo bojomu. Banyak banyak beristighfar. Banyak istighfar. Lebung kene rebut jeng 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 jari mikir. Ngono ragelum ngejak. Lala lala. Piye tapi. Pan napa piye aku ronggone ning ra roh jenengane lha apa to mbuh tak intik ngono gudi-gudi ora kenal aduh lah arep kok intik opo nganu men kita jaga jarak saja nanti ndak salah satu dari kita ada yang hamil saya mah kon tanggung jawab tanggung jawab no wani lari no aku kok wani lari to
maksudnya ini kan tanggung jawab iso. Tanggung jawab iya nak saya gawe aku tok pengwiyo angger wong disenengi yo gaya ayo panas dewa kia panas udan panas udan panas panas udan panas udan udan panas udan panas panas udan iki bare kapan kok panas udan panas udan oh ndek pacar bledeke kaya ana rasane udan ya bejane campur sapi ya campur sari heeh sari ya aling-aling kendangnya meneng capek gunung none kalau penasaran mbak ini sebarang dengan postur tubuh kabeh ini bisa mulai iya ajal ya oh iya iya Allahu Akbar asem mas, maksudnya bentak walau mau ada nih ngawur mau agak beduk aku lah kayaknya ini mau agak beduk nak hari-hari biasa nih ngomong kayaknya gak wis biasa ya terus aku mer-mer ku ini nak dino jumlah esok masalahnya tekan awan lah kok ngomong kayaknya bentuk mulih aku atau bisa ngono lah pasti dikok mejet no kok beduk-bedukan kok beduk-bedukan waselepo tutup di mana? Ya lagi tutup di Natian waton sarato la nang nek wis cangkemmu tak tuampek tenan engko malah nyangkep-nyangkepno wong tuwa ino mane banyu aqua banyu bening lah kono enak nang kono mengaku watok yo bening yes iki nyetrum ayo kok masa arek nyet sik mikmu nyetrum mas eh mikmu nyetrum siki ganti yo cangkem entek iki kok lah yo asal aku nyangkep-nyangkep ke kancane yuk ya gak cangkep mau ngembes gitu tak ya mingmu nyatrum ini kok cangkep mentek ya yuk kesetrum sumpah lu aku sih bener apa tuh cangkep murah nih kok cangkep murah anu sik sampai aku cangkep murah lagi orang ngantil re ngejal tampak naku gue mau ngantil kok iya ngandel kesetrum ngono ya. Kok tak setrum dhewe. Lah, ya Allah. Sumpah iki mikmu ngaget tenan. Ganti. Monggo, Pak. Ganti ya, pari ya. Lah. Jeneng sampeyan kok kula masukin apa jenengan? Nggih, anu to, jenengan toto-toto kok tak masukno aku. Maksudnya ngeten lho, Mbak. Jenengan toto-toto apa jenenge pemikirane musik dituduk sampean masuk ngoten. Mungkin nuwun sewu, kula rak dereng anu apa jenenge nomor-nomor. Mungkin tulung anu nggih. WA-ne kula manglebokke WA-ne jenengan nggih. Nggih. WA-ne jenengan dilebokke WA-ne kula. Lah penak kono rekoso kowe. Lah cek rekoso lho apa? Eh, kok WA-mu kon klebokno WA-ne kono. Lah piye? Nggonku iya WA-ku ya lebokno. Maksudnya nomor WA, nomor WA. Monggo dados. Zaman berjuang
petok gelang kalung mas, petok gelang kalung. Ambek aku kompal itu. Gelang kalung dadi saksi. Ora cocok iki gong apa sing mbok gowo. Aduh, kok salahno? Apik iso nanggo gong sing apik-apik. Lho kok nyalahno gowo karo musike ta kowe? Lho ora cocok rek. Jenengan kurang munggah. Oh, kurang munggah. Kurang munggah. Duh iki oh iya iya lakone kon kurang ya. Cobi dicobi. Gelang kalung dadi saksi iki donge perkara gronge iki. Ngene lho No Marjono. Kowe iki ora perkara kok kurang munggah iki terus munggah ning kursi ga. Lah piye? Intonasimu lehmu nyanyi kurang dhuwur ngono. Pita suaranya itu kurang naik, kurang di apa namanya dipantengke dan dipantengke ya. Heeh. Oh ngono. Bilang dong. Nah. Koplak lho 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 malah dongo se gelakal jadi saksi moga seliramu ra bakal nyedani wedan donya nanti akhir. Ini paling enak tenang nih. Tenang. So nak kebuku melek apa Mbak Ji tak tanggap ya. Ngecek weh ngecek. Lu ujar kok. Ujar ya ora terus kebu Mbak Ji buat tanggap. Mbak Ji ki saking bebungan duwe gudel. Oh ngono. Ngene iki lho paling gak iya awake dhewe ngerti. Heeh lho Gong wong e. Gong wong tuwa. Aja gak isin ngono ya. Aja ngisini sini tangga. Eh. Wedhus iki. Wedhus. Iki kok. Wah, jare lek ndi koe. Iki koyo ngono. Pangapunten nek Kang Mas. Elah elege tenanan. Maro cedak-cedak ya. Gang. Caket mriku, Gang. Pangapunten nek Mas. Rokoke napa jenenge? Pak jebul ora glembage. Alah, bae gurar ngemis kok ya dhewe kok. Ngemis-ngemis ta iki. Ora kok demi kok. Kowe ki dremesmu iki. Ora dremes, aku ki demi cara-cara ki lho. Oh, ya dadi antarane aku karo Sutil ngono ya.
ngono dremes rokok nyisin-nyisini mentok gonggong. Memang dikeki bokak. Urung. Nek dikeki engko keki lho ya. Yo yo asem. Pripun menika Mas? Mas Genggong. Ha niki. Rasane pripun bareng menika jenggleng saking Mbak Tika? Mas, jenggleng mboten jembeng. Lha ya, karepku jenggleng ngono ya. Mas, jenggleng supaya jembeng ngono ya. Mbak Tika iki carane iwak. Carane iwak? Iwak no nak sing tengah no. Iya. Oh, kutuk. Iwak kutuk sebabe? Sebabe. Soale cilik dipangan kenyil-kenyil. Oh iya iya. Lah nek sing lor dhewe. Iwak apa? Mering. Mering. Iwak mering iki apa? Mering sing ning patile nek. Oh iya, ana ning dhuwur patile. Tegese iki tak jenggleng iki carane lele no, lele dumbu. Piyo piyo, gedhi banget kaya ngono. Wedi ning kremeh. Ya padha era enak. Mbak Tika, Mbak Tika. Lah iya Tika. Oh Mbak Tika semu. Lele dumbu. Oh dumbu. Ngene dumbu. Ngene dumbu. Tika. Tika. Sampeyan ngingeti dumbu nang raine malah yo. Malah koyo lele dumbu. Terima kasih Mbak Tika. Mbak Tika. Iki ijeh loro penyanyine tak undange. Jane. Engko nak wis tak jane campur sari apa ki mau Sindularas. Sindularas ki mau nggowo penyanyi ki 5. Lah terus tekan telu. Lah iki sing loro dibel lagi tekan Papua. Lagi gak jelas penyanyi kok dia. Ya gua teko kene mbok ora ora dipanceri kene kok. Lah ben tantek iki nggo kowe kok ya. Irit duit. Duit semono iki penyanyi telu kan irit. Hah? Jenengan sembrono lho. Ora Pak Mulyono iki dasar pawongan sing jos lho aja kaya ngono ngendi kok lho. Dipirsani piantun kata lho. Macem-macem wae. Jos ini rak Pak Mulyono, sing kowene kuwi lho sing ra jos. Lah yo tanggapan iki mau wis dilunasi kabeh kok penjenengan. Lunas yo penyanyi nggo telung ler. Iki urut sawo kene ya. Nuwun sewu Mbak, mengke nek kula panggil sampean metu. Metu. Kowe padha wae, Gong. Engko yo dipanggil sapa? Sing kuwasa. Lah. Terus sing kuwasa to ndin kok welas men aku. Hadirin yang berbahagia pada malam ini akan diberikan bintang tamu kita. Di rumahnya hajatnya Bapak Mulyono sekeluarga, mari kita bersenang-senang, bersenandung. Inilah dia penyanyi yang akan hadir di hadapan Anda semuanya. Kita panggil sama-sama. Jenengmu sapa, Mang? Lah ya Allah Gusti. Sotil, sotil. Mau ki nak nulak ya wis kenalan sing ngono lho. Ora aku ora njaluk, Pak. Iki pas ono. Lah Pak lak guyon kok, Pak. Guyon kok, Pak. Iku mau aku apa ora diweki ya bangeten ngono tok kok. Dadak. Lah dimojarkan genggong lho ya. Titik ngatong. Guyon kok ngatong. Ya sepurane Pak kula guyon. Ya ora. Ning nek wis dikeki ya gak apa-apa. Heke ora. Wis pas ngono lho maksude ya ya kene gur genahke ngono ya. Sampeyan kok ya ngono lho. Ora gur genahke kok. Iki mau rokok wis di apa ke ngiras-ngirus karo campur sari iki kanggo dagelan loro padha yo ora diwehno. MC-ne bola-bali. MC-ne elek-elek putae. Aku bagiane papat lho. Lah yo nggon Mbak sinten, Mbak? Mbak Dian. Nuwun nuwun sewu sampean ajeng mriki lah nuwun sewu. Ah mengke riyen to sampean kok Bu Haji. Bu Haji. Kenalke niki nggih Haji, Bu. Hajingan. Jecek lah mbemu. Haji hajingan iki lho. Kenalke niku nggih Haji, Bu, hajingan. Hajingan. Haji melak bawa haji lho, hajingan iki lho. Eh Bu Ajah lho ya. Ajah. Antek lali. Jenengmu sapa, Mbak? Lali aku ngantekan. Anu. Narni. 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 Narni tenan. Penyanyi jenar kok Narni. Kucingku jenakane wis Yayu kok. Ya Allah, kucingku jenenge Yayu. Iya. Sake bojomu yo, Gong. Sapa? Bojome jenenge Parinem kok. Ya yo. Kucing kok Yayu. Lah kucinge metune keri. Sinten mau, Mas? Yayu kucingku. Kula mau. Parinem. Kali sinten? Parinem. Matur nuwun nggih. Nggih. Sun. Ya yem. Matur nuwun nggih, Mas. Weh, jenok sertek ayem. Mbak kok ngemis apa piye? Lah yo nak omati golek kijing kok. Eh lah rak dhisik kale ten kretek lak nggih kale jenengan to ya. Aku kan petuk wae aku golek blekecon. Kowe kan edan to piye? Ala kok yo kanca edan wae. Yo bengane edan to. Lah aku ndelok blekecon kan gak ngerti nak kowe edan. Ya rupane ayu ngono. Angger tak teleni ngono. Lah terus tak teleni tak wae blekecon. Oh, mbok blekecon. Nggih. Kae blekecotku wis mbok masak. Ora enak blas bosok kabeh kok. Enak no. Wong kare enak kono-kono ya enak omonge kok. Ora. Masa sing ra enak nggonmu. Ganku. Aku nak ngerti wong wedok ijan tenan kok. Piye to, Mas? Wanita di dunia ini paling indah.
Kok indah? Tenan wis to bayangno lho. Wong lanang bagus gedhe dhuwur koyo Janaka. Didelok sak plewatan mesti wonge bagus gedhe dhuwur. Oh iya. Nek wong wedok. Masalahe apa? Duwe unsur tiga kota ki wong wedok. Tiga kota. Wong wedok nek ndek unsur tiga kota ki kota ngendi kabeh? Sampeyan upama ndelok wong wedok. Wong wedok. Pelaku telinik. Mesti wong lanang mesti ngene. Heeh. Piye? Bodine masyaallah, dingeti rak ngono. Iya. Lah mesti rak ibaraté kota. Kota. Kuwi kota Magetan. Sing bagian ndi? Sing bagian dhuwur. Bagian wajah. Wajah. Kota Magetan. Semakin dipandang, semakin didekati, semakin gregetan. Iya, Magetan wajah. Iya ta? Heeh, terus mengisor. Mengisor meneh, anggere meneh rupane ayu. Ayu. Anggo didelok bodine. Masyaallah, montok sekali. Montok sekali. Ibaraté kota-kota Surabaya. Kota Surabaya. Jangan didekati, jangan diraba, itu adalah berbahaya. Oh, jangan diraba, ana bahaya. Kok tangane jenengan rene ta? Padingane. Ora penak banget lho. Bapakne secakuk. Ora semono lho, Mas. Eh, paling sak meneh iki, iki kan basa mekar ya. Titik-titik ngono wae lah ya Allah. Iki ya ya. Anu, kok apik men to, Mas? Heeh, apik nang nek mbok tuku mbok seret-seretan. Masem tenane. Lah nggonku renek lho, nek anakku pengen kon nukokke kaya ngene piye? Ha engko dituku aku ya. Iki anu, Mbak, dari sini ming pangan rayap. Oh. Mengisor meneh. Mengisor meneh. Bodine langsing, anggere ditilok mengisor. Yeah. Ibaraté kota-kota Semarang. Kota Semarang. Kok iso Semarang. Jangan didekati, jangan diraba, itu adalah kota yang terlarang. Yo ora. Terlarangi regane piro? Lah, nana 75. Lah nang kotamu sing sitok ki mbok dol enek-enek tereceran yo ora larang. Nek bojomu beda meneh. Ibaraté kota-kota Brebes. Semakin didekati, semakin diraba, semakin ngembes. Lah bojomu kuwedi. Asem. Iya ndek bojo ta, Mas? Eh bojone yo kethek. Anu wong. Lah nek aku ngerti wong wedok ngene iki sak sing tak ingetno ya ora rai ora ngono sing tak paling tak sayangi ming sasi. Eneng ana ndelok wong wedok tekan sasi bareng. Sasi. Sasi piye to, Mas? Sasi Jawa. Contone sing kok senengi sasi Jawa apa? Diwiwiti awet iki apa? Maksudnya sasi Jawane apa? Ya sasi Jawa kuwi to. Oh. Mati lahir bareng kuwi to. Kuwi diwiwiti awet dhuwur. Iki jenenge cangkem. Cangkem basa Jawane, basa Indonesiane. Mulut. Lah iki diarani mulut, bakdo mulut, mati awal, mati lahir, rejep. Kuwi. Aku iki sing tasir ndur. Nang rejep kuwi tok aku. Kat mau iki tak suwang mek terus karo penyanyi. Mulut mati awal, mati lahir rejep. Oh arep rejep sana. Coba anu rejepmu yo. Iki dan iki marah. Ya Allah karo wong wedok iki sing sopan ngono to Mas ora didemuk-demuk, ora didemak-demak kono mau penyanyi wis mbok demoki. Kan ngene, kene ditemoki konone didemoki. Wong lanang ngene rek ngaplok-kaplok piye? Waninan koyo. Lah iya, wong ki aja kaya ngono kuwi karo wong wedok ora sopan mangsak. Harga diri, Gong. Harga diri. Kok nek kowe dikenek-kenekno. Yo wales lo. Asem ora trimo. Lho iya. Tenane piye? Ngono kuwi. Wales deh, iki lho wakile. Aku mare ora cakup wong. Ala ora ngono dhewe kanca sing apik yo, Mas. Aku saling anu mir, Mbak, ngoten niku. Kula nak demek ngoten niku kula eling teng alun-alun. Dosa yo, Mas. Dosa. Kula tau demek ngoten niku macek ngoten niku terus muni, Mbak. Nggih. Muni piye? Kok iso? Mbong plendungan sing tak demok. Mbak. Mbak, sapa mau sariyep? Dian, Mbak Dian. Ya keluarga dari teman. Iya, miturut memoco SMS. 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 Untung gepok karo Gusi kok sing marai. Muni SMS. Dewa Giyo. Mateni wong iragate pira? Ya wis nak sithik sesuk lewele. Aku ora metu. Miturut SMS. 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 Ya dari teman Desa Singorojo. Iki yo request lagu. Menapa? Anu, Gubuk Kasem. Moro. Ora moro, sik wonge lunga wonge. Gubuk Kasmoro. Ora. Gubuk Kasmoro ora tak uwatmu sandal kowe. Nesu. Gubuk Asem.
bubuk asem. Neng gak moro. Oh, gak moro. Pun sepun anu diladeni mawon sing waras ngalah. Ngono niku wider rong sasi lagi waras niku. Padha mbokmu ngono. Gubuk asmara nggih. Yo. Lajeng nggih mawon menika. Sik Mas, Mas. Iki aku nunggu sawerane sing request gubuk asmara ora teko-teko. Ya wong endi to? Tak njukuk kancaku. Sapa? Di Gendon wonge. Halo Mas Gendon. Mas Gendon. Gendon halo. Jee. Sini endi? Apa tak jak joget to? Endi Gendon wonge Gendon? Halo. Delik nak kowe. Oh, wani mburi wedi rai. Monggo panggilan kepada Mas Gendon. Wonge isin, Del. Del. Gak percaya. Halo Gendon. Yo. Agak tau tidak Mas, Mbak sapa mong? Mbak. Oh ini Mas Gendon yang ini. Halo Gendon. Oh. Wei, eh. Di bocahe kok. Eh iki lho. Apa tau nyeblek to dan. Eh, Gong. Gong. Aku nyeluki Gendon. Ki Mas Gendone wis nang kene. Melok karo Dik Genggong ya, Ndon. Melok aku. Lho, bocare sekenyah ini yuk. Lho. Ngenyek wae aja sekenyah, Gong. Ini bisa ora nrabi piye kowe. Tak sambatno aja sambatno. Aja nyepelekke. Nggih. Piyai alit ngene iki. Nadyan iki cilik ning enek bagian tertentu sing gedhe. Nah, yo yuk piye? Masa tertentu. Beno cilik. Lek, ning ada ning enek bagian tertentu sing gedhe. Ya. Oh, mungkin. Terima kasih, Mas. Heeh. Di Genggong ya, aduh lah, apa tau, urung kok soalnya, rumang saku, gerjil, oh kacau. Ini asli namanya Mas Gendon ya? Gak. Siapa jeneng asli? Ulo diwel, asem. Mas Gendon. Weh digulai, semangatnya yang gede. Weh digulai mobil cap jago. Ngapain ngene. Iya, Mbak. Nggih. Anu, Mas. Request gubuk asmara ngenteni tak ngenteni rokoke. Saking sinten menika wau? Alah, saka bolo dhewe. Lho, lah kae, eh. Aja kok. Sorry, Mas. Sorry. Mbok agawe opo ki sampah dami mbok rak. Sorry, Mas. Monggo. Gubuk asmara sing mburi eneng sing cawetan sak jroning ati. Catetan sak jroning ati. Catetan kok iso cawetan to, Mas? Cawetan iki piye? Lho, kandhamu rek. Tukan ibuke nggih. Eh, kandhamu rek cawetan sak jroning ati. Datan luntur. Sayang. Kandhane bar mangan katul. Asem. Ya alhamdulillah nek ijek gelem mangan katul, Mas. Heeh, dilok wis geblas terus ya. Eh, oke, gubuk asmara untuk Anda semuanya. Tantane rokokmu. Oke. Terima kasih.
tumbuh kae kerbat mati. Nyedak penyanyi nih kok mbok saking lumer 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 ya kaya telek lecet telek wapi ning gak enak dilanjut sak jroning pripun estu nganten nampi sasmita dawuh saking warga penyanyipun Bapak Adi Mulyono Sohibul Hajat nggih lumantar penyanyipun Mas Woko Mas Woko nggih Mas Gendon nggih Gendon saderengipun mangke lenggah malih menika kasuwun ngreyok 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 oh dadi direoke ngono direoke ngono Mas Gendon gen ngreyok ngreyok sampeyan dadi jarane sing numpak genggo lah ya kuwalik jaran mosok semono. Lah iki jarane tani. Jaran lanange semene iki wedokane. Aku sampeyan nak ngerti sampeyan persis bojone anu Kliwon. Anu adine Kliwon. Kok bojone Kliwon lho mosok maksude Ari. Ari. Lah pripun maksude? Sampeyan gak ganteng. Sik sik. Ari kaya awake kuning. Lah kuwi ireng. Ah kacek sithik kok ya. Udanger srengenge mari
kok dangir sing kene. Lah gen gen ireng. Yo ora kok yo. Disejane yo kaya ari gandeng kene udan karo panas terus dadi kaya ngene. Jane yo kaya ari gandeng bocah iku ora kerumatan. Maune kembaran karo Mas Ari. Kase sitok Mas Ari iki lair lancar nang jaratan kene nang cemplung got dadi sedo ireng. Kok ngono lho kok iki ngene maksud e. Ibu mangke saki Ibu Hajah Juwari. Ibu Hajah Juwari. Sopo? Bu Hajah Juwari iki sopo lho yo? Iki lho sing ngerti. Apa nyanyi ora ndi Parwati korene? Yo. Aku ngerti Bu Hajah yo sosok yo ayu men. Alah alah alah. Wis rupane ayu. Aku seneng. Kula maksude seneng ayu rasane iki lho, Mbak. Ya. Oh dadi didhisikke sik. Hah, tangke jaranan. Dudu deh. Endi sing jarane mau? Jarane gedhon iki lho. Kosik. Ape tanggo jaranan? Wani pira, Mas? Nambuke jaranan wani pira karo aku, Mas? Lah, anu telu kurang selawe entuk. Telu kurang selawe. Sakmu gedhemu wis mbok pamerke aku wis por mono, Mas. Mbak. Por mono, Mas? Telu kurang selawe. Ora kuwi 450. Ora. Wes ayo, Mas, yo selak wengi yo. Oh, 400 rembugan cemek apa-apa to iki kok genah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanti alinambaran pepayung Ibu Dirayu. Sewilasaning Gusti Allah kamawelas lamun asih kesarasan katerman miwah kawilujengan. Mugi tansah kajiwa kasarira dhateng panjenengan sedaya. Biaripun para pini sepuh, para pinaji sepuh ingkang satuhu dhat pinundhisa kinabekten. Biaripun para nggah tamu kakung dalah putri ingkang satu pantes kinurmatan. Para pamatri budaya, para sutresno budaya ingkang satu bagya mulya. Ngaturaken wilujeng siang, sugepa panggihan kaliyan kula sakajeng keluarga ageng paguyuban seni campursari. Sindu laras mijil saking dalem jengglong Desa Jati Soba Kecamatan Polokarto Kabupaten Sukoharjo Makmur
ingkang pun pimpin dalaga sepuan biar pun kadang kula sepuh Raka Mas Gembit Aryono. Awrat Mas Tuti dawuh keparingipun biyalipun Bapak Hadi Mulyono Ibu Pujiati. Mapan wonten ingkang remen nenggih Singaraja Tirung Grobogan Purwodadi. Nderek mangayu bagya mriki sembadaning sedaya ngen keparing netepi dharmaning rea sepuh. Kinen keparing anggelar pajan Mraswaja Tali Dharma. Nundo mantu pun Bagus Hendri Irama Widayat. Kasembatan daub jinatu krami kalian kusumaling Ayu Roro Lovian Purwanti Rumafea putra pewestri menjadipun Bopo Sifan Budiarjo Rumafea Picil tepi saking latah Ciledug Jakarta. Mugi saestu kantin derek tetungan nyanyimutun natsarun pun gustola kamur beng dumati. Kasembatan ira samu kawis keparangipun menjadipun Bopo Hadi Mulyono sekalian. Akhiripun keparangan gelar Bagang Mraswaja Purwo Matiolan Usono. Tansah manggir ayu kalih sing rubeda lirik sambikala. Amin. Allahumma. Amin. Sakumpulan gatamu kagung dalah putri keparang kalih lanono. Kula tepangaken setunggal mbaka sawiji. Materi saka kalenggan siang punika kosa kadang campur sari. Sindu laras maraksonya biantoro. Penerenggani Swarawati miwah widuwati tiga cacahipun. Daya keparang kaperwakan nyuwun gunganipun Mbak Maya Mulandari. Widuwati wingking saking laladan Sukoharjo. Kilen keparingaken sembul ingkang salajengipun Mbak Dian Rahardian. Micil saking Sukoharjo. Maliki katur widuwati ingkang pungkasan tebih saking tlatah Kota Karanganyar. Mbak Tika Pahana. Sok gaule maliki katur kula pribadi kang monggo kusir ngatur pasugatan sesarengan keluarga kang campur sari sindularas raka mastrianom kang ngaturaken raos ge panuwun keparingipun kalipun Bapak Hadi Mulyono miwah Ibu Pujiati dateng kang ngaturaken wilujeng siang sugeng lelenggan kanthi mardu martikane penggale panglembono panyarwe sugeng mirsani gota ing kosa kadang campur sari sindu sindu laras wong matur nuwun.
ngantuk. Iku tumbune opo? Ala-ala gedung. Asale sapa telu? Yen rapatuk. Ati biru dikelo. Aja Gagang campur sari sindularas kepareng kepeper katur. Nak menawa iso. Serpene nggonku. Serkancani tapi ya ta. Ya. Ya ya. Lali. Lah sampe nawan-nawan njur dikancani. Nak tak kancani. Nak kancani. Kok i rokok to. Meneng kae iki basi. Eh. Monggo. Monggo Mas. Selungi teng asem. Nyuwun sewu Pak Mas, dereng nyanyi lumiting asmara. Tegane atiku, ojo gawe lara.
turung nyanding sliramu. Ukurane tresno tutu padha nanging lumiting asmara. Ukurane tresno tutu padha asmara. Matur sembah nuwun tambah lagi. Waspaku ora teko rasane atiku ninggalake sliramu priyo idamanku tansah katon esemu. Waspaku rego rasane atiku ninggalake sliramu wanita idamanku tansah katon esemu. Wekasan
belengku. Aku titip kembang mawar biru. Pun bianto oke terima kasih iki tenan iki mong melo regenge karo suasana suasana wow asep iki alah grup kewan goceng kawin mbok babe to. Moga Pak. Si. Dadi tombo tombo kangen iki nandang guyong rino wengi setiap production semu lewat tembang kangen wujud yang dikatres nanku.
ambe aku mantasa setyo ngenteni ngenteni balimu indah manis esemu lewat tembang kangen tondo yakti katresnanku. Jangan nemen tenang. Kenapa?
Apa? Kayak kucing pacaran. Awas. Aku mau nganggir buk nih, kayak nangis tenan iku. Yang apa? Perkarane ora perkara lapo-lapo. Apa nih? Sawerane gak buk kayak no. Asem. Iki lo jenok kono. Ayo saya. Tegel kowe napa nih? Ya. Mangga. Mas Genggong. Apa? Biasane nek ning kono ning nggon aku daerah Mojolaban kono. Biasane nek MC apa pelawak nggawa saweran mulih mesti wetenge blendung. Lah aku moh nggawa kok. Aku ora kalah. MC barangi ngesake aku. Aku ora ngajur. Sumpah aku ora ngapusi lho. Alah yakin kok. Kowe iki kulino ndelok asyik sumarahe kowe. Lah kok iso? Akhir kulino ndelok Indosiar yo ngono kuwi. Lah kok iso? Sumpah saweran lenggah mesti asyik kowe. Lah yo asap mesti. Ya jajal tak sane. Jajal. Rek 2000 kok mbok syuting. Lila. Yo. Thank you.
permintaan dari Bapak Budi sampun. Bapak Budi. Acek encong. Iya, Pak Mendut. Acek encong. Ada gelane lek medun. Loh iya. Amin amin. Nggih, lagunipun Pepeling. Pepeling dados titip karo Masku Santoso kuwi nggo request lagu apa mau
bingkisan rindu gandeng iki yo Genggong lan Sotril yo sak antara anggone nyambut gawe sih upama ana klodak patuke tembung sing ora mranane merga bapak sing kagungan kersa lan paring pangapura sing sakeh sedaya masyarakat warga Singaraja Singaraja kepareng awake dhewe Genggong lumeser sewa panggung sedaya kula pasrahaken sawetaripun wonten Mas wonten ing apik campur sari Sindu Laras terima kasih matur suwun. Nggih, mugi dawuh sami-sami. Ngobengi jek ketemu nang. Oh iya, ijek barengi Sindu Laras.